pancene wong urip iki yo gak langgeng. Apa maneh lek ndelok kanca-kanca saiki iki tambah suwe tambah akeh. Lho, sing tak erani kaya Margun. Margun iku lho. Cik sombongi. Ya apa kae tisok basa Inggris titik-titik ngono wis ngalor ngidul. Mosok tuku rujak nggae basa Inggris. Tuku dawet nggae basa Inggris. Lho iya lek sing dijak omong iku mangerti ngono. Ya wis akeh gak ngertine. Kapan ya iso kepethuk aku tak takonani. Halo, good morning Mr. Ali. Good morning Mr. Margun. Can you speak English? Yes, I can but little only. Good, good, good. Cher, cher, cher. Good cher waliat. Where are you going Mr. Margun? Yes, I go to the temple Sukorejo. Why you go to the temple Sukorejo, Mr. Margun? Yes, I go to the temple Sukorejo. It was Ludok Wijaya Kusuma. What is Ludok Wijaya Kusuma? And Ludok Wijaya Kusuma? Yes. Ludok Wijaya Kusuma, though? Yes. And Ludok Wijaya Kusuma? Nenda salah, nek nurut tonggo kanan kiri, gak kena di Inggris no, ya apa liya mengamukan iku. Wah, kan iku pancene longono ae wong gak iso njaluk tolong tonggo teparu kon iku kon kon. Long wis Ludruk Wijaya Kusuma kon takon apa Ludruk Wijaya Kusuma? No Inggris iki udah ana Ludruk. Ludruk ya Ludruk. Ludruk ya Ludruk ya. Iya. Dadi kon iku iso temen tah bahasa Inggris iki. Lah ya apa iso ya apa kan iku jaman saiki wis maju. Delah narek sekolah-sekolah iki saiki. Nek ngomong sak kancane lak gawe bahasa Inggris. Lah buru iki apa kon? Perpisahan arek mahasiswa iso apa sing ngekek sambutan iki? Sopo iku? Lho, embo. Oh, gak selamat kon iku tak sangkano kon. Ngaku-ngaku gak undangan kok. Tapi kon lak tau ngekek sambutan ngono. Lho, gelek aku ngekek sambutan ya apa? Mosok. Lho iya nek upamane kaya sambutane arek ngene pelajar-pelajar ngono. Ya kayak bahasa Inggris aku. Ya kon iku. Iya. Si kepingin ro sik kon lek ngekeki sambutan nggo narek pelajar-pelajar. Kepingin ro aku. Oh, kon kepingin ro. Iya. Ya, saiki tak coba ya. Tapi anu lho li sambutan iku mesti ana protokole. Lah saiki protokole sapa sing dadi? Sapa iku? Ya kon wis. Aku. Iya. Gawe bahasa apa? Ya bahasa Inggris. Oh, ngono ta. Iya. Iya, tak coba ya. Pamane saiki aku lungguh nang undangan. Nah, saiki sampe no. Iya. Nang para hadirin. Ladies and gentlemen, that is Mr. Margun. I am from Indonesia. Ayo, mulai. I check on the do the link and I flung and then you thank you very much. Uis, Louis, lu lah kok mek setitik ngono. Lu masih setitik lah sing dadi lak isine ta. Oh, ana isine. Ono. Apa isine? Lah beton ni. Oh, panganane tok ae. Sing dimaksud isine iku artine lho, Li. Oh, artine. Iya. Lah mangkane aku takon artine. Sebab aku iki gak tau krungu gawe bahasa Inggris koyo kon iki, Mang. Iya. Lah saiki aku takon artine. NIC on the today artine. Iku aku mancik nak watu gede lho. The two deling watu ni gede goling. And I plung and the new. Aku kecemplung nak banyu. Kok gak mati pisan kau ni. Wah, lah ya apa lah bener. Iku arane coro Jawa di Inggris no. Iku sing diarani bahasa Inggris Inggrisan. Lho lah karmu. Yo Inggris temen. Sing temen. Lho ya iku sing repot aku cian. Durung iso. Iku durung iso li aku. Saiki iki kan tarap-tarap belajar. Iya iya. Nek gelem belajar kan mesti iso. Sebab awak dhewe iki kudu duwe nafsu belajar. Iya, belajar yang ngono, aja setengah-setengah. Iya. Kon kaya iso wis kok tonjol-tonjolno iku gak bener. Iya. Ya. Lah saiki tinimbangane nganggur ya. Ayo mlaku-mlaku ayo. Nang ndi? Nang Pasar Turi ndelok pembangunan Pasar Turi lho. Oh iya, tambah gedhe ya. Eh, rene.
mulai dari lampok lebur apa tangan teh. Senyaman reju keju kan lampok lari selam orang baik orang lebur rata tinggal sesawi. Oh, iya, iya. Anu, terus tanya. Iya. Tak temu bi aling Jobi. Oh, Jobi. Iya. Jobi yang mana sare repot. Biasan lah Jobi ni ya, juk tocu nang baru menjeruah. Ya lah dua rele lo mau lele. Meleng lah keran Jobi. Polan apa? Minta kabin. Anak saya kabin ya aling Jobi. Tak oleh tak. Tak oleh en. Iya. Pak Setia tak boleh, tolong rapa leh membodoh leh. Jajal penabuk, esare dia burung ya. Burung di mana apa? Orang berdua burung, biasa nak berdua desa kak. Siapa dia? Jilu. Olah rapa lo, jilu. Jauh leh. Kak Su, leh iya leh. Beres kak. Beres. Bah, alap apa Setia kak? Biasa lah kau leh. Borombeng. Borombeng. Iya. Kares ya. Kares. Banyak pesenah. Lo banyak cukup kan. Pokok kena kebengakan mare. Iya. Pas setiap yang ada emak. Inja, engkau jadi ketemu mak nubi embu. Ketemu mak bin embu. Iya. Bukan seromole ya di le. Tak tahu baru perlu apa. Engkau jadi seromole. Iya. Lama jombeng wak. Laro. Tadi mana kira cara jombeng itu? Ya, engkau lo mole. Dina. Lah mole jom. Hah? Ya rumah kata dia tak mole gitu. Entar di rumah Pak. Makian kok tak mole apa, Mak? Tak kecak minta kabin. Iya, pola makanan kok lok mole jilan kok minta kabin. Pas dek remah Setia. Dek remah lek Setia je dek. Lah cong mole bin cong dek mun perkara kakek Yasin minta kabin lek rondeng ya bi mak. Sokor mole. Lah jong mole ben ya. Lah dek ya ben. Kak. Derma noro cere ya. Iya. Belum kok mole ya. Iya iya iya. Kok mole ta. Iya. Ngiring. Ya, mole bu bojong. Ya mole dek ma bi mbun ya antar kemacan second dek ireng jobo wa. Iya makanan kok mole ai kabira ki bi tu kok kok kira mole bu. Iya mole jong dek mbu ya rundingan bi mak. Ilama lagi dek. Jadi Setia kok mole. Mole. Iyalah mole. Derma dek Setia. Terus nah, terus pe nyeper pe kapung kono sapa mak tumpuk apa sapa ya. Tuwa iki
repot tangguane. Lah ya apa lek gak repot tangguane? Mangan sak mangan, ngombe sak ngombe aleman. Ngombe kopi nek gak anget ya gak seger. Apa maneh nek waktu mangan iwak ini gak empuk ya gak enak. Lah ya apa tambah tua gak tambah seneng, gak tambah sehat. Untu tambah goyang, tambah pokak. Lho, semono ne maneh lho. Iya nek biyen aku sik enom nyambut gawe, nyukupi kanggo rumah tangga. Bareng aku wis tuwa, ya apa le nyambut gawe wong tuwa e mang pawakan balung pe. Untunge bojo mang kok ngerti. Lho iki le oleh-oleh ndek bojo iku mang. Sing jaran urip gotong royong, nek wong lanang gak kuat nyambut gawe, bojoku nyambut gawe. Dinak arah. Leno, gladuk. Gladuk. Sampai niku yo nopo ka? Ngomong nopo sampai niki. Niki medayo. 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 Lah kok ngoten ngomong sampean? Niki nek omong Madura glenon. Lah nek omong Jawa niku kula nuwun. Gak iya. Boten semerep nek ngoten. Kula nuwun, Kang. Monggo, Kang. Leres mriki griyane tumpuk. Lho nggih. Sampeyan mak tumpuk. Lho mboten bapakne kula. Mboten ngeten lho, Kang. Nggih. Sampeyan niku bapakne tumpuk. Leres mriki omahe tumpuk ta nggih? Nggih, leres. Nek cara Madura emak, Kang. Nek cara Jawa bapak. Nek mbok niku nggih mbok. Nek bapak cara Madurane emak. Mboten semerep nek ngoten. Aneh iki, Kang. Monggo yo. Punti bojone diko. Anu tasik nyambut damel. Oh dhewean sampean iki Kang. Nggih. Ya ngocaknya kok pateng ngerti ya ngocak jo. Kula mriki niki enten gawe ni kali diko. Oh, enten damelen apa sih Kang? Nek pancene sampean kantuk. Nggih. Tumpuk niku ajeng kula kantukaken anak kula Jubini. Oh, dadi nek ngoten sampean mriki sekalian niki wau cekak cingkrange. Niku lho niku lho cekak nyincinge. Cekak cukup nggih. Kula niki kami sosolen, Kang. Ngelamar. Oh, dadi sampean niki ngelamar ta. Ngarepaken anak kula. Sampai nangsalaken anak sampean. Nggih, Jubi. Oh, Jubin. Jubi. Nggih. Kula niki ngeten lho, Kang. Kula niki pawakan wedok sebab anak kula wedok. Nek sampean niki ngarepaken anak kula mboten keciwa ta tembe mburi. Mboten pun, niki pun dadi anu cita-cita anak kula Jubin niki. Sebab kawontenan kula niki kadaan kaya ngeten. Nggih pun sakniki ngeten mawon. Dadi singkat mawon, kula trami lamaran sampean. Oh, diterima. Nggih yo. Kang syukur kang nek ngoten kang nggih. Nggih yo. Nggih padha menjing dulur mawon pun kuwatir nek sampean dadi besan kula. Nggih yo. Pun kuwatir kang. Nggih. Semerep kriyan. Napa ni? Semerep kriyan. Lho, pabe gula niku. Oh nggih. Nggih. Paribasan. Ya niki kang nggih. Kangge tandane kemanten peningsih menjawab nggih nggih diga trimo niki nggih nek empun niki diga trimo nggih ngarai kemanten minggu ngarep niki mawon kan nggih nawoten nggih empun lho kula ajeng mantuk monggo dadi minggu ngarep ngarai jo minggu ngajeng amek mawon kangge kula nggih binjing mawon nek bojone teko kula mriki oh nggih yo mantuk lho kan monggo ah ya opo rek kawit tak mang ngomong nek ngono anakku iki rezekine akeh ya kan. Lho iki lho sing diarani nek wong tuwa gelem prihatin, gelem tirakat, anakku sing umur 15 wis dilamar wong. Arek iki malu nok endi gak muncul blas iki. Bok. Tunggu. Minak metu sak untara nak ayo omong-omongan. Sapa yang meneh ngejak omong-omongan iku? Lho, enteng arek iki. Kon manduk jero mang gak krungu nak. Ana apa sih? Masuk bapak emang omong-omong mbek Dayo gak krungu kon mau? Lho, krungu aku jero nek ana Dayo. Ero ya. Kan aku gak ngerti omongane tak tinggal metu, Pak. Iya. Tapi ngene nak ya. Sebab bapak iki anak mek siji kon. Apa kon gak kepingin nak
upama meni-meni ku mang loro iso rumah tangga dhewe, kira-kira ngono. Oh, kawen ta? Iya. Aja ngomong apa-apa isin aku. Oh, isin. Saiki ngene ae, bapak ape ngongkon kon. Gelem ah. Kenapa? Kon saiki nang kutho. Susulan makmu nggone loji. Ngerti aku? Aku kenal karo nang kutho. Iya. Iya. Lho ya apa rek kon ngono ya tengen. Mosok kon gak ngerti mripatmu ya awas. Kutho ngono papan rame. Nek mlaku minggir wae. Barek rungokno nak. Nek ana tin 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 iku montor. Ting teng dokar. Kring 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 sepeda. Piek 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 tukang pijet. Mosok gak krungu kon. Iya. Ngene lho Pak, ngene nanggone kutho iku ya Pak. Dagane oke. Lho iya. Saiki nek ngopo arep soge ku gak wani Pak, gak iso kok kliru. Mosok ngomong ngene gak iso sik kon niku. Ya ngomong biasa kaya bapak mbek kon ngene lho nak, tapi basa. Mak gak iso aku. Mosok mendaya gak iso. Gak iso ya nek mendaya mbek tonggo kene iso nak nah. Soge wong kutho kok gak iso kemana seje Pak. Saiki ngene, sebab kon niku wong desa, nek wong kutho lak ramatama ta. Lah saiki ayo latihan kon tak coba. Ngono lho ngerti ya? Aku pun ajari dhisik. Iya. Ya wis ajarono. Iki tembung saupama kon dadi wong kutho, bapak iki tumpuk, ya kon bapak tumpuk iki. Oh, aku dadi jeragane. Jeragane kon. Kon dadi aku. Iya. Ya wis. Ya, tungokno ya. Permios. Permios sampean. Kula nuwun. Nggih, monggo. Kula ngriki enten perlune ning. Oh, enten perlune. Nggih. Kula tumpuk. Tumpuk. Nggih. Kula krungu-krungu nika nek jeneng tumpuk niku wong wedok. Nggih. Tumpuk kok dangkonan. Buyar ae wis. Ya apa sih omongmu gak karu-karuan. Iki senenggo apa? Oh, semoga aja. Iya. Kualitas nah, karo temenan iki mampu. Oh, pikun ngono kok niku. Kapan? Ya saiki budhalo. Sangono ya. Wis bapak kak senyangoni apa penyangoni selamat ae. Nek kepethuk makmu ngomongo, mak penomulio mergo bapak loro, ngono lho. Oh, diwara loro ya? Heeh. Engko sing mati lah mule. Iya. Menawa tak tinggal dhisik ya, Pak ya? Iya, dhisik kon. Hati-hati lho, Mbak. Iya, iya, iya. Alah tak dongakno supaya bisa seger waras aja ono apa-apa, ngono ae wis. Sampeyan enten perlu ne ta? Nggih. Kajeng madosi griyane sinten? Ana padhe madosi griyane mbok kula. Tapi kula mboten semerat ngene wong kula mboten tau kesah kutho kok. Oh, dos madosi mbok sampean. Alamat e? Alamat e terase bapak kula Jalan Argapura nomor 10. Oh, Jalan Argapura nomor 10. Nggih. Oh, lek ngoten pun celak mawon dugi mriki. Lho, sampean tidak? Nggih. Kira-kira mate rupa becak napa saka mlaku ta mawon? Mlapa nggih saged napa becak nggih kinten-kinten namung selangkung lah ongkose. Selawe? Nggih. Lho, dhuwit selawe. Mangka dhuwit kula kali 5 rupiah niku. Oh, ngeten menapa gampang mangke kula sing nambeli saged. Lah, sampean niku mriku madosi griyane sinten ta? Griyane Pak Mahyudi. Niku jragane mbok kula. Oh, dados mbok sampean niku nyambut damel ten griyane Pak Wahyudi. Nggih. Oh, lek ngoten kula pun tepang. Lho, pan kenal. Nggih. Malah nggih lek sampean mangke dateng Jalan Argapura nomor 10. Lah niku mangke sampean padosi griyane.